Sugeng pepanggihan kalian kula Agustinus Fajar Setiawan saking kelas Gending Jawi HPBDA tahun 11 nomor induk mahasiswa 19205241017. Wonten ing dalem menika kula badhe nekar kelinci ucul anggitanipun Kinarto Sabdo. Sugeng midhangetaken. Ngubengi kutha sateruse ing desa-desa, merga aku anggoleki sing tak tresnani klinciku ucul. Lunga mangetan Surabaya terus nyang Bali, mangulon lunga nyang Bandung ora ketemu, terus aku nyang Jakarta. Jebul ora ketemu, aduh klinciku, aja mbeta aku terus bali nyang Semarang. Klinciku wis ana kandhang, lah jebulane krusa-krusu keburu nafsu, wekasane montang-manting rakete akeh, aku dhewe kang kebanting. Ngubengi kutha sateruse ing desa-desa, merga aku anggoleki sing tak tresnani klinciku ucul. Lunga mangetan Surabaya terus nyang Bali, mangulon lunga nyang Bandung ora ketemu, terus aku nyang Jakarta. Jebul ora ketemu, aduh klinciku, aja mbeta aku terus bali nyang Semarang. Klinciku wis ana kandhang, lah jebulane krusa-krusu keburu nafsu, wekasane montang-manting rakate akeh, aku dhewe kang kebanting. Jebul ora ketemu, aduh
wong wedo aku terus bali nyang Semarang klinciku wus ana kandang la jebulane krusa-krusu keburu nafsu wekasane muntang manting ragate akeh aku dhewe kang kepan cekap semanten saking kula matur nuwun.